L'Espetiodi, vis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi dins Surinam. Pemerintah Suriname wis nyukake versi palaporan National Risk Assessment kang resmi. Ono ing dina Senin tanggal 15 November, Bapak Presiden Santoki wis nyelentrehake kanggo acara sing aktual marang para wartawan. Pemerintah Suriname ngelingake kawigatine peraturan sing efektif kangge anti-money laundering ono ing Suriname. Bapak Presiden Santoki duweni keyakinan yen sak terusé kanggo bali ake reputasi internasional ono ing negara Suriname. Semono uga kapercayane politik internasional lan babagan keuangan ono ing negara Suriname bakal pulih. Macem-macem unit songko negara Suriname wis padha miwiti latihan kanggo defile kanggo pakurmatan kamerdekaan angka 46 taun ana ing 20 November sing bakal tumeka latihan angka 6. Kanggo kaping loro latihan iku kanggo unit siji-sijine ana ing basese dhewe-dhewe lan sing liyane bakal latihan bebarengan. Kepolisian dari klase Inspektur Milton Kensmill anggone matur, senajan ono karepotan sing podo melu kudu wis podo siap. Pemerintah Suriname ono ing pelungguan pemerintah anyar bakal maringi sektor perawatan sawetara reformasi anyar. Sektor perawatan bakal diniti periksa supaya ono kedawuane lan pembangunan maneh. Kanggo iku bakal mangkat dening sistem sing jamblang. Bapak Presiden Santoki ngumumake ana dina Kamis tanggal 11 November antarane Algemene Politieke Beschouwingen marang parlemen. Tujuane iki kanggo transformasi sektor perawatan dening kuratif temuka preventif sore karo fokus urip kang sehat. L'Espetiodi, vis na Granlanti Coranti, Pristeri fu komunikasi dins Suriname.